Wis ora ana sing mangga kuliah. Sampai iki prajurit sing arep maju. Yen lewat aku kelingan dubur kae. Biyen tak goleren, ayo, Sukini nggih, Mbak. Kowe arep perang apa piye? Ya ampun, Mbak, arep wayang kaya ngene iki dijaluki karo sing nanggap lho, Mbak. Kowe kuwi nggih. Pokoke Sukini kudu metu. Nek ra metu piye carane supaya iso metu? Ngaten lho, Mbak. Termasuk bintang. Oh, iya deh. Arep maju mungsuh karang kadempel. Jarene sing maju mantasaning para satriya gegeduking para prajurit. Terus, Mbak. Raden Sentyaki, Raden Gatotkaca, Raden Antasena, Raden Antarja. Ya ampun. Masih muda semuanya. Iya. Aha. Itu obat buat gue. Ya ana maju kana. Iso ngalahke wong-wong sing belani Semar kowe entuk ganjaran. Oke, Mbak. Ning nek kalah ditugel gulumu. Aduh. Ya ampun. Guluming sithik kok ditugel lho, Mbak. Wis pokoke mangkat aja kesuwen. Amo Suramarata Jaya Marata imbang yen padha-padha. Raden Setyaki, Raden Gatotkaca, Raden sapa, Mbak? Antarja, Raden Antasena, 1 2 3 4 maju bareng. Tak muah. Kelakon tele. Kebablasan tele kelakon tele ade kebablasan minggir, Mbak. Kula salah kepengen perang lho, Mbak. Iya wis maju kana. Ya ampun, Mbak iki dadi dipotong. Masa kalingan sing ora ngreget. Pero siras budak kaya ngene iki. Sirah budak gak ida itu. Menungsa tatanan Sentyaki Gatotkaca Antasena maju legane atiku iki Sukini. Nek bengi Sukini, nek awan Sukina. Jijik aku lho. Wong kaya dikek urip candra tak sebul dadi apa kuandamu asik tenane gamelane suarane apik kempule ya suarane apik Heli Aja mati tanpa arang. Sapa, Mas? Nama Setyaki wis apa? Sukini. Sukini kok bringosen? Cukul sak karepe dhewe. Kok duwe bringos? Turunan kucing. Kelingan nama dagelane Mbah Gito Gati. Kok bringosen turunan kucing. Arep ngopo mrene? Nglabras.
Ngelabrak. Ngelabrak. Maafin dong kan yo salah kata. Iya. Gitu. Ayo, kaya apa aku sing kecet. Manut nang ngendi papane wong perang? Nang ndi papane wong perang? Neng kono no kebon peteng, Mas. Yuk. Ayo. Yuk. Kowe iki wong lanang apa wedok? Manut, Mas, kebutuhan. Nek lanang wong ra tukul. Nek wedok kok brengosen kan bingung. Aku pancen jiwane lanang, Mas, tapi apa darahku mengalir perempuan. Iya. Piye mundur? Gilane. Kaya pesawat. Apa? Kaya pesawat. Maksud ngono medhen. Sampang ganteng banget ya ampun brengose. Ya ampun iki lho sing diarani piyai ganteng. Brengosen tur ora medeni tambalan baguse tambalan wibawan. Ya ampun. Sama Mas. Gatut kaca. Aja guyu. Wegah aku nek guyu, wegah aku nek guyu aku ora seneng lho. Ilang moodku. Nek guyu ilang moodku. Aku ora mood meneh. Gatut kaca. Gatut kaca. Iya. Ya ampun, gantenge ora jamak-jamak ya ampun. Raden, lho. Kaya lagu pergi tanpa kesan. Ya ampun. Mungsuhe kowe terus. Ora lumrah ya ampun isin aku mbok ditutupi lho. Mbok ditutupi ora lumrah ya ampun kok tukul nang kene ora. Kudune kan ora nang kono lho kok nang kene. Kaya tak ciwi-ciwi tak. Gemes banget aku ya. Kang. Ya ampun salah kedaden kok ya. Menungso apa udu ya ampun masa kancane do nang kene kok kowe nang kono. Oh ya ampun. Asem tenan kaget aku. Merinding sakal lho. Ngapain? Goleki kancamu dolan. Tekan kene apa? Dan lo ider tekan kene. Heeh. Amaku. Karaku gila iki, Gong. Lah ngapa? Mbok kok anggere weruh wirungku kok ditutupi mripate. Iki anake sapa? Urung umur barang wis kelitian. Ajar ya. Arep ajar. Kurang ajar kowe. Ora bali tak kandhake bapakmu kowe tenan tak kandhake bapak. Ayo bali bayi iki sore. Ya ampun durung gedhok kupinge kok. Senenge bali ora? Bali ora? Ya ampun kowe iki bali ora? Nah, lho. Bocah wong tuwa. Kok wis peteng. Apa reng? Aku darani cah cilik. Terus bareng diplotroke dheke kaget. Bocah apa wong tuwa ngono. Aku ya kebangetan opo yo kro. Ayo ben. Oh, dinggo hiasan kok. Iki apa meneh ya ampun menungsane aneh-aneh ya ampun.
Iki apa meneh iki? Uang, Mbak. Ya ampun uang, heeh. Kowe sapa? Anake Semar, jenenge Joko. Dapure kaya kompor. Ngono ae Joko ya ampun, ya ampun rasane aneh jenenge sapa? Bagong. Bagong, heeh. Oh, kowe tau kurang 10.000 karo aku ya. Yo genepi nang kono yo. Genepi piye ya? Genepi nang kono ora. Ora senengane ora. Odar kowe. Wong kaya ngono kok dingurip. Tok apake, Gong? Cekel-cengele cekel tatapke watu. Kene terus. Ya. Iki kaya ngene. Ya. Pingsut. Ya. Menang aku. Kok kaya nggon story HP. Adine do blesek-blesekan rai. Modal iki wisane, Tru. Wong kok ngene kok dingurip. Ha iya. Wes ben ditemu karo kenditane. Ya ampun, ya ampun. Sukine. Kaming cukup semene nggonmu dadi perjurit Sukine wis apik kowe mati wae sok ndak dijaluki wong nanggap. Nek takoni Sukine wis mati ngono wae ya. Ku ndak bingungke aku Semar bangun kayangan kok Sukine kudu metu. Wis kowe mati wae Sukine ra sawen.